Penampilan boleh beda, rupa yo boleh beda, tapi urusan rasa tetep sama. Berarti kowe kulino. Kowe iso numpak NMAX anyar reyenan, giliran ora itu BLT kakean cangkem. Iki lah wis geseh to. Masuk karo kula. Lah wong tumpakmu wen NMAX kok kowe ngomong wong ra duwe. Karena apa? Kau kedepankan keinginanmu, bukan kebutuhanmu. Masuk? Pokoknya hidup itu dibikin simpel. Duweku motor iki ya ditumpaki motor iki, duweku pit iki ya ditumpaki ngene. Duweku bojo iki ya sudah, ora usah ngrusui bojone tanggane. Lho, iya no masa numpaki bojone tanggane iki lho. Kowe dosa kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin. Halo. Halo. Niki pun siap pengajian apa dhewe? Kok kaya lemes-lemes ngoten nggih. Pun itu seneh napa dhewe? Ana aku urung kok. Ya jane cek kosong kok kaya rapati semangat ngoten nggih. Sampun sami ngantuk. Wong durung kok mripate kriyip. Tangannya diangkat, semuanya diangkat. Ayo bapak-bapak tangannya diangkat. Rasa dhuwur-dhuwur kelekmu mampu. Nggih sakmene wae nggih. Sing ra gelem ngangkat tangannya kiding. Niki nggugah sing ngantuk. Soale wonge ana sing ngantuk. Wonge rada lemu. Wonge linggahe ngisor kok. Wonge madhep ngetan. Wonge selonjor. Ora usah ditekuk. Pun biasa mawon. Yo ngeten nggih sedaya tangannya diangkat. Niki nggo nyemangati jenengan kersanipun mboten ngantuk ngeten nggih. Mengke nek kula muni, "Mana semangatmu?" Sing ra gelem muni gondongen ben. Oke, siap. Ayo kuwi. Ayo tangannya diangkat kabeh. Oke, siap. Aku ya tenanan iki. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Haha. Ambune rada kecing. Gedang kluduk dipangan uler. Sing mripate ngantuk kok lambene wonge cerak cagak. Ayo ora kena ngantuk nggih. Selawatan sik mengke sairan bareng-bareng, mengke nek pas selawatan tangane diangkat ngeten nggih. Nyabdong syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niat mahabbah karo Kanjeng Nabi, kangen karo Kanjeng Nabi, muga-muga tangane awak dhewe sumben ning swarga digandeng dengan tangan sucinya Rasulullah. Ngeten nggih. Sing duweni penyakit asam urat, kolesterol insyaallah minggat. Sing wonge ngantuk dadi mak jenggirat.
Ngoten nggih. Ayo Mas, nyambut gawe Mas. Iki hadroe apa jenenge? Hah? Rasona nggih. Iki sak tanggapan pira Mas? Hah? Lillahi ta'ala. Waduh, perasaanku dadi rapati penak iki. Ojo-ojo engko ya lillahi ta'ala iki. Wah, mudar iki. Ini Mas, dirungokke sik. Engko nek aku muni sairan karo jamaah aja mbok tuthuk. Soale cangkemku karo keyboard ra gathuk. Nek nganti gathuk ya nyonyor cangkemku. Halo. Siirane kados wau nggih sareng-sareng nggih gedang kluduk dipangan uler. Mripate ngantuk, mripate kalambene. Terus mengke selawat tangane diangkat engko ditabuh karo hadroh. Siap? Semangat nggih. Niki kula nggugah sing ngantuk sik. Wonge rada tuwa pokoke. Awet mau kriyip terus kok. Wonge lendet-lendet ning cerak lawang. Siap? Yo, siji, loro, telu, gedang kluduk di. Kosek. Kowe mau ora ngrungokke to? Ya, engko nek aku muni aja dituthuk. Ya ta, engko nek pas selawatan tutuken sak kidinge tanganmu. Oke, siap? Oke, aja ngeyel lho lek kowe. Iki engko nek ngeyel sesuk rasa dijak wae iki. Lillahi ta'ala. Oke, siap nggih. Siji, loro, telu, gedang kluduk dipangan. Mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Akadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawamil. Kan penak ngene. Ono soalnya suaraku iki karo iki ra tau gathuk pales. Halo? Gedang kluduk mateng kabeh. Sing mripate ngantuk kok lambene selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Akadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawamil ilahi. Banyu bening durung metu. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing kok sikile selawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Akadama fi ilmillahi sholatan daimatan bidawamil ilahi. Banyu bening, banyu tegang. Terima kasih. Wong kula dek wau si Iran ora njaluk kok. Oh, iki.
Makasih. Jiro lupatmu. Makasih. Nah iki nek entek nguyuh terus. Banyu bening neng epek sing raine glowing kok tungkae selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun nggih, pun siap pengajian nggih sakniki nggih. Mboten enten sing ngantuk nggih. Nggih, tak sawang siji-siji. Janji ana sing merem langsung tak tinggal mulih. Nggih, tak rewangi rene ado-ado amarga ditinggal turu ngopo. Oke, siap nggih. Oke, yang pertama ngambali lan ngawali Bapak Ibu monggo kita sedaya mboten kendhat anggen sami syukur dhateng Gusti. Kita sedaya pinaringan nikmat saking Gusti Allah ingkang sak langkung kathah dalu punika saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma. Amin. Nek ditari awak sapa to sakmene iki sing ra kesel penggawean sedina utuh esuk tekan sore ra barbar, betul? Awak kesel. Sapa to mripat sing ra ngantuk wayah jam sakwen iki wayahe wong turu. Nggih mboten? Tapi wong sing jeneng awak dhewe kula jenengan ki turu ya wis kulina. Nggih mboten? Bendina turu ora jeleh-jeleh. Lah kala-kala kesele awak dhewe, kala-kala ngantuke awak dhewe niku diampet kanggo nek turu kan iso bendina. Nek pengajian kan kala-kala. Apa meneh ngeten niki setahun pisan. Mumpung niki kula saged sowan jenengan kan nggih pirsa piyambak sapa to kula. Ha diaturi kok. Mubalek kondang sangar tur ya larang. Lho iki nek Rabolo gak tekan kene lho iki. Jadwal kula niku ngenteni minimal 1 tahun. Kula niki nembe kondang-kondange kok. Mboten namung guyon mawon nggih Bapak Ibu nggih. Artinya napa? Kelawan nikmate Gusti Allah awak dhewe iso nyempatke wektu kanggo pengajian. Sebab wong sing do gelem pengajian iki mur wong-wong sing dipilih karo Gusti Allah. Ana wonge cerak masjid omahe, tapi iki gak teko. Lah iya. Pilih turu. Nggih napa mboten? Mula sesuk nek sing do ora teko niku mbok critane pengajiane piye mesti gelo. Alae ra teko nggih. Mula ayo disyukuri. Nikmate Gusti Allah disyukuri. Syukur sing paling gampang lesane iso muni alhamdulillahirabbil alamin. Saged napa mboten? Iso apa ora? Bisa apa tidak? Sing semangat ngono lho. Oke? Oke, nek iso ayo kita buktikan sakmene iki ambane wong ki ayo muni alhamdulillahirabbil alamin. Sing banter, sing kompak, sing seru, sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Amin. Rezekine lumintu. Amin. Rezekine pun nggih kathah. Amin. Tur ya barokah. Amin. Syukur nganti turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ora gelem mune untune lara. Oke, siap? Go. 1 2 3. Alhamdulillahirabbil dikei nikmat karo Gusti Allah tandha syukure lesane muni alhamdulillahirabbil
Nek sing ngekeki padha menungsone, padha normale, nek bar dikeki mesti lesane muni matur terima kasih. Berarti wong kuwi normal. Sebab ana ora sithik wong dikeki ora gelem matur nuwun tapi malah maidu. Mula resepe wong ki nek kepengin uripe ayem tentrem, satu bersyukur kepada Allah, sing nomor loro napa aja maidu marang peparinge Gusti Allah. Terutama ibu-ibu. Terutama wong wedok-wedok. Dengarkan. Rungokkan. Anu. Lali. Nggih. Dados ngeten Ibu, kan banyak orang begini, ngapunten. Banyak orang itu, mbuh niki wong kene apa wong kono aku gak ngerti. Tapi engko nek sing tak omongke iki anu, biasane wonge terus krasa. Engko nek wis krasa biasane wonge terus ndingkluk. Halo? Kan ngeten to Bu, ana wong iki marang peparinge Gusti Allah gak gelem matur nuwun. Tapi ana mangsa kalane etuk nikmate Gusti Allah ki dadak munine ngene. Kok mung kaya ngene? Kok mung sakmene? Lah ngono-ngono kuwi sing kulino muni wong lanang apa wong wedok? Lah iya. Nek wong lanang ra mungkin. Wong lanang kok muni kok mung kaya ngene lanangan apa? Nek wong wedok rata-rata ngono kuwi. Wong lanang direwangi nyambut montang mobat esuk sore awan bengi nibo babak maju mundur ngiwa munggah ngalor ngetan mlebu lah wis metu. Halo. Halo. Ngapunten Ibu, lihat kau tatap wajah suamimu. Kau tatap wajah suamimu penuh dengan perjuangan, bekerja keras, membanting tulang siang malam. Mepe geger meres keringet demi istri dan anak-anaknya. Kuwi wong lanang sing tanggung jawab. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Ora nyanyi ora. Wong lanang ra nyambut gawe dina-dina mur mancing ae ra. Mriki nggih enten model ngoten niku. Ya ngerti aku, wonge kupluke ireng pokoke. Wonge kupluke ireng nang dhuwur panggung wonge. Madhep ngulon nggih. Ya, berarti kowe kuwi. Halo. Suamimu bekerja keras membanting tulang demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Terkadang suamimu di dalam bekerja neng jero penggaweane sok ana mangsa kalane dipaido karo juragane. Ora beneran penggaweane. Bojomu dionek-onekke karo bose, sakit hatinya. Tapi demi untuk mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Iki dong apa? Terhura. Tekan ngendi mau? Terhura. Demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya, rasa sakit hati suamimu dionek-onekke bose ora digubres. Betul? Demi istri dan anak-anaknya. Mari wayahe belanjan etuk blonjo etuk upah digawa mulih. Kabeh dikekne karo bojo. Betul? Betul apa betul? Apa yang terucap di lesanmu? Ana wong wedok kene diblonjo wong lanang gelem matur nuwun. Ana. Endi tak tonton dapurane kaya ngapa? Rata-rata wong wedok diblonjo wong lanang mrene apa? Kok mung sakmene. Wong lanang ning kono penggawean wis dipaido karo juragane.
nang omah jadi paido karo bojo. Sakit hati. Oh, wedake trondoleng no hehehe malah. Masuk. Mula nek kepengin uripmu ayem tentrem aja sok maido marang peparinge Gusti Allah. Angger kowe iki wis muni kok mung kaya ngene, kok mung sakmene, yakin rezekimu ora bakalan cukup. Gunung Lawu kae, Gunung Merbabu, Gunung Merapi kae didadekno intan berlian. Diwenehne jenengan kabeh niki kabeh dikeki bondo sing akeh, kedrajatan, kepangkatan. Ning nek ora gelem syukur, yakin ora bakalan cukup. Dikeki pira wae entek, diblonjo pira wae entek ra temonjo. Dina-dina murcik odenan. Dina-dina sopinan. Wonge meneng ae. Masuk. Ning kanggone wong sing gelem syukur Ibu, kanggone wong sing gelem syukur Bapak, paribasane sego sak puluhan, wedang sak cecepan. Kok gelem syukur Pak? Yakin insyaallah cukup. Wong cukup kuwi ora kudu akeh. Akeh kaya ngopo? Nek ora gelem syukur ya ora bakalan cukup. Bisa diterima? Ukurane sugih mlarat ya ora bondo donya derajat pangkat sing mbok duweni. Pancen nyon ngapunten Ibu, pancen nyon ngapunten Bapak, awak dhewe urusan donya rapati duwe, rapati gablek. Omah durung duwe apa-apa. Ora apa-apa. Urung iso tuku apa-apa. Ora apa-apa. Ora masalah. Sing penting apa? Ijik doyan apa-apa. Itulah nikmat yang tidak ada tandingnya. Mangan sak mangane, lawuh sak lawuhe. Paribasan sego anget diplenyek-plenyek kei sambel korek karo tahu tempe. Nek rasane wong nek gelem syukur. Ana wong duwe omah blegedu isine apa-apa. Iso tuku apa-apa. Ning sayange apa? Wis ra doyan apa-apa. Kuwi ning ati malah keloro-loro. Ngombe wedang legi rawani, gula darahnya tinggi. Mangan sate rawani, tekanan darahnya tinggi. Mangan nemping kacang bawang rawani, asam urat. Dadi kulkas isine panganan apa-apa ning ra doyan. Kur buka tok. Lah nek jenengan mana hadap santap. Ora dilawuh ra masalah, ramban mburi omah sak tukul-tukule godhog cocoli uyah. Enak rasane. Masuk nggih? Kula monggo Bu disyukuri lan aja maido marang peparinge Gusti. Bisa diterima? Sing nomor 3 aja keseringan nontoni tangga. Jangan kau sibuk melihat kenikmatan orang lain. Jangan kau sibuk orang lain. Jangan kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain. Karena kau terlalu sering dan sibuk melihat kenikmatan orang lain. Sehingga kau lupa dengan apa yang sudah kau miliki saat ini. Ini yang menjadikan hidup kita ora bakal ayem. Perkara tanggamu gelange gede yo ben. Aja kesuwen lekmu nonton. Kowe iso emosi dhewe. Masuk. Kono kalunge gede yo ben. Kono mobile anyar. Kono omahe apik. Emang nek kowe ora gelangan tanganmu gede. Masuk. Karena apa Bapak? Terkadang yang kau lihat dari tetanggamu, nyun ngapunten Bapak Ibu,
tidak sesuai dengan kenyataan. Gelang wedi nek mlaku nganti miring-miring. Orang ngerti umur imitasi. Nggonmu kuwi gelang karet asli. Asli karet. Nggon jedet nggih. Masuk. Kono mobil anyar gonta-ganti, orang ngerti orientalan. Orang ngerti bojone makelaran mobil. Jadi rasa mikir. Wah, bendino metu kok omah, tasuk wedi-wedi. Esuk metu, sore mulih, rumangsamu blonjo. Sebab kae nek ning omah doyak-oyak mendling terus. Masuk karep kula. Mula nyun ngapunten nek wong tuane dhewe nyun ngapunten paring piwucal ning ade. Urip ning alam dunya ki wang sinawang. Kebahagiaan yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Bisa diterima? Sudah, apa yang kita miliki itu yang terbaik, kita nikmati, kita syukuri, alhamdulillah. Masuk? Bisa diterima? Termasuk bapak-bapak lanang-lanang ki dirungokke. Nek kepengin bojomu ki ketok ayu terus, aja kesuwen nyawang bojone tangga. Diaturi kok. Betul? Nah, kandhanono bojomu kandhanono. Nggih, mergo bojomu ketok elek ki mergo kowe kesuwen nyawang bojone tangga. Mula ada istilah mengatakan, kenapa rumput tetangga itu biasanya lebih hijau? Mergo kono perawatan. Ora kaya bojomu. Ngawang rai kebak koyo. Nggih. Nyekel bathuk pilisan. Kene koyonan. Dodo minyak kampak. Gegere mason. Weteng minyak kayu putih. Barek ngisor dimane-mane dibuka biak pesing. Wah. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang jare pirang-pirang. Sing wis dibojo aja dirusui wong sing legane pirang-pirang. Ngono wong lanang-lanang kuwi. Elek-elek bojone dhewe rasa ngrusui bojone. Mriki nggih enten model ngoten niku. Yo ngerti aku, wonge ning dhuwur panggung pokoke. Halo. Ngoten nggih Pak nggih. Elek-elek bojone dhewe, rasah ngrusi bojone tangga. Rupa ituk beda. Penampilan boleh beda. Rupa ya boleh beda, tapi urusan rasa tetap sama. Berarti kue kulino. Terima kasih. Masuk nggih. Ngapunten Pak, kula caosi pirsa, bojo kok elek kuwi malah justru banyak kelebihan. Bojo niku nek kayunen ayune puwol kuwi malah justru banyak kekurangan. Oke, kita buktikan. Kelebihane wong wedok elek. Siji dibandingke wong wedok sing ayu. Ditinggal sewayah-wayah kuwi aman. Betul? Wis aman jenengan rasa kepikiran sing neka-neka. Wis ora mungkin wani nyerak. Gila. Ning nek nyon ngapunten duwe bojo kok ayu. Wis tratap. Betul. Sing nomor loro. Wong wedok ki nek elek biasane doyan gawean. Nek wong sing ayu rata-rata
Wonge ngulatke aku lho. Halo. Masuk. Masuk nggih. Contoh sing paling simpel. Nek mriki nek wong digawe niku biasane ibu-ibu rewang. Jenenge nggih rewang. Nggih. Bagian belakang adang sego, olah-olah, goreng-goreng, isah-isah, mususi. Niku biasane ibu-ibu sing elek-elek apa kula. Hah? Lah iya. Sing ayu-ayu kuwi nek rewang tekone keri murcrigis kakian cangkem. Betul. Gur ngene-ngene tok. Engko anggere kon gawan sorry nanti tanganku kotor. Ngapunten niki namung guyonan kula lho nggih. Kula mboten nyeritake piyai mriki. Yai mriko. Yai Solo. Solo ngetan terus. Pirsa tawang mangu. Terus bablas. Pirsa sarangan bablas. Polsek Plausan. Belok kiri kanan kok blabas piye? Kowe dosa kowe. Masuk nggih Bu nggih. Jadi artinya saya itu mengajak bersyukur kepada Allah, jangan sering menilai orang. Wis apa yang kita miliki disyukuri, dinikmati. Yakin hidup kita ayem lan tentrem. Sing terakhir nopo Bapak Ibu? Halo. Halo. Niki sing rodok penting. Ojo sok kepengin gayuh perkara sing pancen awak dhewe durung gaduk. Senengane awak diki napa? Kepengin keceluk wah. Akhirnya apa? Perkara sing durung gaduk kita paksakan. Jikuk motor sing regane 40-an. Padahal urung nyandak. Jikuke seneng. Ngenene seneng. Bulanane sing ngelu ndase. Masuk. Karena kita memaksakan. Karena begini Bu, terkadang awak diki ora iso mbedake mana kebutuhan, mana keinginan. Terkadang yang kita kedepankan apa? Keinginan, bukan kebutuhan. Kowe iso numpak NMAX anyar reyenan, giliran ora itu BLT kakean cangkem. Iki lah wis geseh to. Masuk karo kula. Lah wong tumpakmu wen emek kok kowe ngomong wong ra duwe. Karena apa? Kau kedepankan keinginanmu, bukan kebutuhanmu. Masuk. Bisa diterima maksud saya? Nek model-model ngono kuwi, mbok yakin to uripmu ora bakal ayem. Karena kau mengedepankan keinginan, bukan kebutuhanmu. Anak di SMP urung wae tuku motor, jenengan rumangsa bangga nek wis iso nukokke motor anak. Padahal untuk usia SMP itu kebutuhan apa keinginan? Ning jenengan bangga iso nukokke motor anak. Resikonya terlalu tinggi. Bisa diterima? Bisa diterima? Jenengan nukokke motor anak mampu. Ning giliran sekolah ngajarke kula guru agama ngajarke sesuk ana kurban, latihan kurban, ayo per A 50.000. Jenengan ngomong pungutan liar. Motor jutaan jenengan wani. Urusan kon urunan sedekah 50.000, kau katakan pungutan liar. Masuk. Loh, kula saged matur soalnya Bu, saya guru pendidikan agama Islam selama dari 2002 sampai sekarang. Sudah 24 tahun saya mengajar. Jadi tahu persis kadang-kadang kula niku keloro. Anak SMP sekolah tumpakane wis do motor. Urusan kayak ini zakat fitrah dijaluki 45.000.
alesane ting celebung. Ana wong tuwa sing itu pungutan liar namanya. Oh, wong tuwa gendeng ngene iki. Masuk karo kula. Urusan piknik ning Bali, ning Bandung, ning Jakarta 1 juta lebih. Dengan mesake nek mboten tumut Pak, koncone do tumut. Enggak ada yang protes. Urusan jaluki sedekah untuk mengajarkan anak bersedekah di stop, ndak boleh Pak, kali itu namanya pungutan liar. Masuk. Kebutuhan dan keinginan tolong dibedakan supaya hidup kita menjadinya nyaman. Bisa diterima maksud saya Bapak Ibu? Cedok? Cedok. Niki daerah mriki nek pengajian biasanya tekan jam pinten? 12 nggih. Nggih liyane mubalek kula do kuat nggih. Unjukane kathah dugi jam 1:30. Oh ngoten. Anu ngeten mawon sing ngunjuk jenengan mawon lho. Halo. Halo. Nggih ngeten mawon nggih Bu nggih, mengke sak nyandake umpamane pengen tekan suwe nggih kula manut mawon kalih panitia. Nggih, mboten nolang kok piye tiwas tak tekake jam 12 jam 1 tibake panitiane ra wani. Danane mepet kan nggih. Lho ra penak. Iki kono panitiane wani apa ora? Ngono. Dirembuk sik kono. Nek wani omong wani, nek ora ya ora. Halo. Boten namung guyon mawon nggih, kripik gedang, kripik telo, sidi edang waton rata. Kesting ringkes sing penting. Pon nggih, dadi paham nggih niku Dek wau nggih. Disyukuri, dinikmati. Pokoknya gini, kalau saya itu hidup ngeten, Pak. Hidup itu dibikin simpel. Nggih. Wayahe ngantuk turu. Kan simpel. Ngeleh madang, ngelak ngombe, pengen jajan, jajan. Kok turu? Yo, pengen jajan, jajan. Artinya apa? Disesuaikan dengan kemampuan. Pengen healing, ya healing. Sudah simpel. Ojo sing neko-neko kepinginane geduren ning ora sumbut karo kemampuan. Iso kowe ra enak sapa-sapa guyu dhewe. Angan-angannya terlalu andai aku jadi orang kaya, andai tak usah pakai kerja. Ini kan pikirannya wong gendeng. Masuk? Pokoknya hidup itu dibikin simpel. Duweku motor iki ya ditumpaki motor iki. Duweku pit iki ya ditumpaki ngene. Duweku bojo iki ya sudah. Ora usah ngrusui bojone tanggane. Lho, iya no masa numpaki bojone tanggane iki lho. Kowe dosa kowe. Masuk mboten? Jadi hidup itu simpel, wis ora usah mikir liyane. Jenengan mangan rego sak yuta karo sego kucing dadine padha tai. Jadi simpel to nggih. Simpel, perkara rasa karo ora kan gumantung piye nggone adiki nampa. Enak kaya ngopo nek ra syukur? Ya ora enak. Wong rasa enak niku mergo wetenge. Lah gene yo. Wis, ngoten mawon, rampung. Nggih. Yang berikutnya Bapak Ibu, sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Muga-muga awak diki pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi donya ngantos akhirat. Nah, punten niki pengajian dalam rangka napa niki? Iki ana fotoku. Toko merenges. Iya golek kok ya sing merenges to, Mas. Nek jenengan mirsani asline karo fotone apik pundi? Fotone nggih. Nggih, sopir. Mobile jokno rene le.
Ayo gek ndang mulih, Leng. Weh dosa weh. Ya wis kono do nonton fotone aku tak minggir wong. Kono do nonton. Mas iki nek biasane tanggapan piro, Mas? Iki ketuane ndi ketuane? Piro Mas? Engko nek kira-kira apik tak jak terus. Sing penting ini lho Mas, wong ki nek kepengin apik aja golek jenang sik. Golek jenang sik. Sang gagas nonton gambare wae. Iki awak ngomong dhewe ngoten nggih. Lah jarene apik gambare wis. Wis kono do nonton gambare. Ngopo? Wis puas kowe. Ngono kok Nek ya nek disawang ya bener apik gambare. Nggih nek asline jenggureng nggih. Ha, puas kowe. Ngerti yo ngene ranyang mau. Wong kowe iki ro ngerti rasane wis ngelek-elek. Ngerti rasane tuman kowe. Ayo coba apa piye? Dosa kowe. Halo. Nggih, halal bihalal nggih Bu nggih. Wis kula golek sak penake ya sok ning dhuwur sok ning ngisor. Ngoten kula niku nggih teng omah nggih ngoten ya sok ning dhuwur sok ning ngisor ngoten. Ha yo ngene iki mau lho maksude iki. Pikiranku kok tekan ndi-ndi iki lho. Halo. Maksude iki nek linggih ning dhuwur wis ora penak ya pindah ning ngisor. Ukurane kok. Dados ngeten Ibu. Anyar kok dene iki anyar. 50.000. Nggih. Dados ngeten Ibu, Bapak ngapunten. Wulan Syawal utawi halal bihalal niku mesti diawali ana ing wulan Ramadan. Betul? Lah ana ing wulan Ramadan awak diki didhawuhi Gusti Allah kon poso. Pertanyaannya, piyai mriki kala wingi Ramadan poso mboten? Nggih, pokoke kula percaya ngeten nggih. Wis kula percaya mawon. Pun ngoten mawon penak Pak dadi ketimbang pikiran to nggih. Perkara ana sing ra poso kan paling 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Gayane ya melu poso, gayane ya melu buka tapi ra poso. Biasane wonge melu laden ngono gayane. Terus engko melu mangan. Poso ing wulan Ramadan ngopo kok awak diki didhawuhi Gusti Allah kon poso ing wulan Ramadan 1. Ngopo Pak? Kanggo nglebur dosane awak dhewe marang Gusti Allah. Kata kuncinya apa? Dosane menungso karo Gusti Allah. Masuk nggih? Mula sing jenenge poso niku ibadah siri, ibadah hablu minallah. Sing poso karo sing ora poso kuwi gak ana sing ngerti. Sing ngerti mur awak dhewe karo Gusti Allah. Nek salat kena ditonton wong kuwi mau kulino salat utawa ora ngerti. Nek poso kuwi gak ana sing ngerti, Pak. Sing sapa poso, sing sapa ora poso, sing ngerti ya mur awak dhewe karo Gusti Allah. Bisa diterima? Lah anane awak dhewe kon poso kuwi dienggo menghapus dosane awak dhewe karo Gusti Allah. Ingat manusia dengan Allah. Kalimatnya bagaimana? Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ana wong kok ketekan bulan Ramadan gelem poso. Iman dasare ngarep-arep ridhone Gusti Allah. Maka semua dosanya akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Dosane menungso karo Gusti. Masuk. Sapa sakmene iki sing ra dosa karo Gusti Allah? Wis ora usah ngarani jenengan, mang mirsani kula. Lihat saya. Lihat. Wis. Ya wis. Nek jenengan mirsani kula, model kados kula ngeten menurut jenengan, jujur, los.
Ora usah pekewu. Jenengan nek mirsani kula ngeten iki dosane akeh napa sithik? Ora usah pekewu akeh napa sithik? Pak, mriki dalan pedotan sing paling cerak ning Solo ngendi, Pak? Kono kiri. Metu Bulukerto kono. Slogoimo. Apa ora kadoan? Wis loro kosong lho iki. Mau apik fotone. Saiki akeh dosane. Wis sempurna. Wis puas kowe. Pun puas. Oke, kula sakniki tak crita. Nggih. Kelik Gunawan pribadi. Kula niku janane gak gelem ngetok-ngetokke sapa to sejati ning Kelik. Ning gandeng jenengan marahi. Oke. Lo jual gue beli. Jenengan ngarani kula dosane oke. Oke. Tapi ra ngerti sapa to sejatine. Kelik Gunawan pribadi, guru pendidikan agama Islam. Kose to kose. Kaya doro ae dikeploki. Sing nomor loro, guru ngaji. Sing nomor telu, mubalek kondang sangar tur larang. Sing nomor 4, pengasuh pondok pesantren. Kaya ngono ku lho jenengan jek iso ngarani dosane akeh. Lah kowe iki apa? Diaturi kok. Lah nggih. Masuk nggih, niki namung guyon mawon. Artinya begini Bapak Ibu. Sebanyak apapun dosa yang kita lakukan, paribasan Gunung Lawu, Gunung Merbabu, Gunung Merapi, begitu besar dosa kita. Bahkan ibarat buih di lautan, banyu laut kayak diocok-ocok dadi untuk. Segitu banyaknya dosa kita. Tapi ingat Ibu, tapi ingat Bapak, kemaha ampunannya Allah itu lebih luas dibandingkan dengan banyaknya dosa yang telah kita lakukan. Dengan kita berpuasa di bulan Ramadan, semua dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Bisa diterima? Bisa. Yang kedua apa? Merubah manusia menjadi lebih baik. Mang pirsani wong ki sadurunge poso kaya ngopo, nek pas poso kaya ngopo, nek bar poso kaya ngopo. Sadurunge poso masjid iki niki masjid napa langgar? Masjid iki nek ra poso sepi. Sing teko ya gur kuwi-kuwi tok. Betul? Diadani telak nganti jiglok. Ora ono sing mara. Baradan ayo kanca padha salat berjamaah kersane angsal ganjaran kata menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja dituruti. Masya Allah nganggo pujian ra ono sing mara nggih mara siji loro kakean cangkem crigis terus nganti pujiane diganti sedulurku nalikane krungu adzan ojo nganti ketungkul salat sunah rong rakaat do tindakno nunggu imam sinambiku. Selamat Allahumma sholli ala ya Rabbi
sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Godone setan aja dituruti. Niki desane napa, Pak? Jajan. Janggan. Yo. Apa bedane setan karo wong janggan? Padha napa beda? Teng pundi bedane? Oh, bedane teng mriki, Mas. Nek setan niku nek krungu adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Setan langsung melayu. Melayu, setane panas. Masuk karo kula. Beda karo wong janggan. Wong janggan ki nek krungu adzan langsung ngadeg maknyat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung ngadeg nyat, langsung melayu ngetutke setane mau. Kan bolone, Mas. Halo. Kula jenengan pirsani Bu, sadurunge poso, poso lan sakbare poso. Nek sadurunge poso krungu adzan ki munine yahene kok wis adzan. Mari poso yahene kok durung adzan. Niku bedane teng mriku. Nek sadurunge poso diadane nganti telake jiglok do ora mara. Ning nek poso urung adane wis do ting templek ning kene iki. Soale apa? Buka bersama. Mari adan didomke terus do mulih. Kula ngapunten Pak, besok lagi kalau ada buka bersama, kalau di masjid saya biasakan bukan kerdusan tapi piringan. Pripun? Lah iya, krungu adzan wae salat kerduse go imule. Sing salat yo gur kuwi tok nah. Ning nek dipiringi yo nek arep go mule go emule. Ngono wae nek kula los kok. Sesuk tahun ngajeng ngoten, Pak. Kersane masjid ki makmur terus. Ngono. Mulane pen nek wong poso kan berubah jadi baik. Sing ora tau ning masjid, masjid sing ora tau salat, sing jarang maca Quran, minimal satu hari satu juz, minimal sak wulan 1 kali khatam, berubah menjadi lebih baik. Kosek to Dede. Lha iku lak sak bare. Mula niki kula nyuwun nderek titik weling Pak, ben masjid niki tetep makmur mbuh poso ora poso. Ngeten mawon Pak. Umpamane lho niki nek cara kula. Umpamane do ora iso makmurke masjid, niku masjide didol mawon. Dilelang mawon. Nggih. Dinggo sewanan PS-an niku malah rame mengke. Lho nek kula los Dik, lho saiki ngopo jenengan ngetokke biaya sampai ratusan juta bahkan sampai miliaran rupiah. Mbok rekasani, ngapunten Bapak Ibu, kowe gawe masjid ki ora gampang. Direwangi kerja bakti, mepe geger meres keringet bersama membangun bareng dadi. Ora ana sing nyerak. Apa bedane wong gawe masjid karo wong gawe terbelo? Lho mangan-angan wong gawe terbelo kae apa gelem ngenggoni? Lho saiki logika mawon Pak, nek kula pengajian rasa dhuwur-dhuwur, gelem gawe masjid ya gelem ngenggoni. Ngono lho. Lho nek kula simpel Pak, nek pancen kowe durung iso ping 5 ping 4. Nek urung iso ping 4 ping 3. Nek urung iso ping 3 pindho, nek urung iso ping pindho pisan. Nek urung iso pisan wonge jek urip. Minimal seminggu pisan salat Jumat. Nek salat Jumat durung iso minimal setahun Idul Fitri, Idul Adha. Nek kula penak Pak. Nek pancen Idul Fitri, Idul Adha durung iso. Nek ana acara-acara ngene iki kowe melu sambatan. Masuk.
Mawa paling ora raketan seminggu pisan kowe nek metu saka omah lewat dalan iki. Dalan sing lewati masjid langgar musola. Karena apa? Duwe pengarep-arep muga-muga jalaran sering lewat masjid langgar musola, atine dibuka karo Gusti Allah. Etuk hidayah Gusti Allah. Masuk. Maka derek titip peling karo kanca-kanca, jangan pernah kau menghinakan siapapun di antara kalian. Walaupun tonggomu, dulurmu rung gelem salat, jangan pernah kau hinakan. Sing tukang duduk kubur kayak rata-rata wong sing durung salat. Masuk. Ngenyek karo wong ra salat sing duduk kubur kae. Lakon kowe mati mendem dhewe. Masuk. Iki nek tak rembung kok ndak intine ra kecanda. Ngoten, Pak. Nah niki nek tak tokke ya rada larang materi iki. Ngopo? Ngoten nggih. Jadi merubah manusia menjadi lebih baik. Sebenarnya ngeten Bapak, sing kon poso karo Gusti Allah ki ora mur menungso tok. Kewan niku nggih poso. Lah kewan niku saelek-eleke kewan angger gelem poso mesti dadine apik. Pitik kuwi nek kepengin anake netes kabeh, poso 21 dina. Jenenge angrem. Napa? Lah iya. Apa Mas? Lah iya angrem. Lah ngoten to nggih. Lho, pitik angrem niku nek cara wong kan meteng tuwa. Betul? Pitik niku nek meteng tuwa angrem dikawin jago moh. Mbok jagone gagahe kaya ngapa? Emoh. Dikawin emoh. Ning nek menungso meteng tuwa. Oh dosa kowe. Kok malah tekon po wis tau iki lho. Masuk mboten karo kula. Mergone poso prihatin, engko nek awak anake wis netes kabeh ngapunten nggone ngrumat anak pitik niku. Nek rung iso heker-heker golek pangan ra mungkin dijulke. Ana jago mara teladung. Anakku jek sekolah, anakku jek kuliah. Kowe ngopo rene? Ngono. Iki wong tua sing cetha ngono kuwi. Ora enek lanangan tante, Siti di rumah tante. Ya, Siti di rumah silakan langsung masuk aja ke kamar. Wong tua terus dulu ngono kuwi. Ana wong lanang rada bagus sithik. Tante, ini malam minggu Siti mau saya ajak keluar boleh? Oh, boleh berarti saya niku. Terus jenengan muni apa? Ngati-hati ya, jangan malam-malam pulangnya. Jenengan muni ngati-hati anakmu do tuku kondom. Zaman sekarang Bapak Ibu. Nanti lain kali saya jelaskan tentang pergaulan zaman anak sekarang. Ini diundang neh no kudune. Wong wis ngomong ngene kok dadak tekon diundang neh. Ngono monggo panitia sok ben diundangne ra masalah, perkara rego kan kena dirembuk to. Wong ya ora larang-larang banget ngono lho. Kaya karo sapa. Dadak tekon pinten-pinten. Halo. Saya kasih. Oh dosa kowe. Masuk nggih Bu nggih. Ora beda kaya uler. Kadang-kadang awak diki durung poso duweni sifat kaya sifate uler, jijiki. Tingkah lakune menungso ki kadang-kadang lebih hina daripada binatang. Ora ana critane wedhus kok gendaan ngrusuhi bojone tangga ora ana. Ning menungso ana. Masuk. Ora ana critane wedhus karo wedhus padu golek pangan ra ana, eker-ekeran rebutan pangan ra ana. Ning menungso ana. Iki wonge ya teko.
Masuk karo kula. Kita terkadang akhlak kita lebih hina daripada binatang. Nek ana pitik jago karo pitik dere arep kawin. Jenengan lewat kuwi ra sida kawin. Nek ana bocah ning pinggir sawah gendaan. Aja liwat kono lagi ana wong gendaan. Sing perkewuh sing liwat. Oh dosa kowe. Kok kuliner roh iki lho. Bahkan dengan versamu, ibu-ibu yang punya anak, bapak-bapak yang punya anak remaja, usia tolong HP-nya dicek. Anak-anak kita sering gini-gini. Terkadang apa Ibu? Dia melakukan hal-hal yang nggak bener, gur kepengen dapat paus, kepengen dapat follower yang banyak, dia buka auratnya. Kula ngerti kulino nonton ngono kuwi. Oh dosa kowe. Lho ngene lho Mas, onone mubalek delok ki ya gen iso nggo crita ngono. Dadi nek mubalek delok ki ra apa-apa. Diaturi kok. Ngaten nggih. Sing nomor loro napa? Sifate uler niku gateli. Ora beda kaya menungso, kadang-kadang omongane gateli. Omongane kono ditekake kene, kene ditekake kono. Wong jenenge tumbak cucu. Betul. Senengane nyemoni. Nek ngomong nyindir-nyindir. Deling sing lendet-lendet lah. Deling sing selonjor lah. Deling sing rodok lemu lah. Deling sing glowing lah. Deling sing sikile. Deling sing tungkae. Wes puas. Masuk. Sing nomor 3 napa sifate gawe rusak. Ora beda kaya awak dhewe gare rusak pas seduluran mergo-goro perkara sepele. Karo sedulur geseh mergo gara-gara bagiane ora padha, kacek sekilan rong kilane geger karo sedulur. Enten mboten? Lah iya, ngrusak tali peseduluran. Sedulur dianggap musuh. Sing wong adoh dudu apa-apane, ketemune mun nang nggon media sosial, ini teman saya, teman plek saya, padahal ora tau petuk. Sing bendina petuk era aru-aru. Inilah yang terjadi zaman sekarang. Masuk. Tapi ingat Ibu, saelek-eleke uler kuwi angger gelem poso, yakin dadine apik. Dadine entung. Endong. Ra nyaut tok Mas. Endong. Di lor, di kidul ngono kok endong. Lola. Halo. Mengke nek pur posone rampung dadine kupu-kupu. Warnanya indah, penampilannya berbeda, sifat wataknya berubah, tidak bikin rusak ranjiji iranggateli. Ora beda kaya jenengan mari poso ya Allah. Bude Darmi saiki bar poso wis gelem jiblapan. Penampilannya berubah. Gini mboten? Bakdo ya Allah ora beda kaya kupu-kupu. Mencok rono, mencok rene. Nggih napa mboten? Jenengan nggih ngoten bakdo silaturahim rene. Monggo katuran pinarak sak wontenipun dipun dahar lan dipun rahapi. Mencok rono ora gawe rusak, betul? Betul napa mboten? Kupulak nggih ngoten sekecil apapun dahan ranting kok diencoki kupu ora gawe rusak, ora bakal sempal pange.
Jenengan nek bakdo mencok nang ngene sapa wae ora gawe masalah. Soale apa? Sing dirembug ora salahe wong liya, ning sing dirembug goleki salahe dhewe. Masuk. Ana sing sak omah kopelan. Pake mboke anak 5 seragam padha mencok rono mencok rene mubeng ron kaya panti asuhan mubeng. Masuk. Ngantos niku lho, anten lagune kubu kowe tak encube mong lakumu angisin mbok ya aja. Wong nek garek nyalahke gampang kok Mas. Dijak bareng-bareng mur lolak lolok. Bareng megal-megal kleru. Lah iki mau ngopo? Masuk karo kula berubah menjadi lebih baik. Alhamdulillah. Jenengan nggih ngoten nggih Bu nggih mari poso. Yuk kita menjadi lebih baiklah allakum tattaqun, menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Terakhir penutup Bapak Ibu. Wong wedoke senengane ngono kuwi ya. Mau dijake klewo-klewo. Barang penak mosok ngono ta. Lanang anak kepleh. Mau jak pengajiane klewo-klewo. Ngerti penak terus. Kono ora munggah medhuk, kene iki sing munggah medhuk. Lho jenengan ngerti ra aku mau munggah medhuk ning dhuwur ning isor ngene iki lho maksude. Pikirane kok tekanan dindi. Salasun man kuna fihi hasaballahu hisaban yasiron. Ini hubungannya menungso kalih menungso sak mau kan menungso karo Gusti. Poso ki menungso karo Gusti. Saiki menungso kalih menungso ada 3 perkara. Ada 3 perkara. Nek wong janggan iki iso nglakoni 3 perkara iki hasaballahu hisaban yasiran. So ing dina kiamat bakal dikisab karo Gusti Allah kelawan kisab sing ringan. Wa adkhalallahul jannata bi rahmatihi lan bakal digampangke nggone munggah swarga kelawan kebak rahmat lan berkah Gusti. Sedaya niki mengke sok ben munggah swarga. Amin. Syaraté napa siji tukti man haramaka. Urip ning janggan dadi wong sing lumrah karo tanggamu. Seneng tetulung, seneng dana driyah, seneng paweweh, nyanyok sakso. Masuk. Lumrah karo tangga, urip ki sing lumrah. Aja dumeh. Masuk. Masuk mboten karo kula. Sing lumrah karo tanggane sing lomo aja util-util. Urip pisan ning janggane telukane mbok denggutil. Utile masyaallah amalan pelem awae dibrongsong. Lah yo bangeten to niki. Nek jaman semono monggo jenengan brongsong. Bocah cilik nek esuk golek jiglokan pelem saiki ya padha doyan jiglokan pelem. Ngono sing brongsong nganggo plastik, nganggo besek, talene kencenge setengah mudyar. Tekoni tangga budhe kok peleme dibrongsong. Alah Dik, codote cerutak-cerutak lho. Ngarani tangga kok codot iki lho. Masuk. Seneng dana driya. Paweweh nggih Bu nggih. Nek nggen kula mriku nggih senengane nek arep bakdo niku ater-ater, munjung. Nek mriki nggih ngoten. Nggih apa ora? Nggih. Maksudnya lumrah ngoten lho Pak, suka memberi, menolong wis. Istilahnya macam-macam nek ngen kula nggih munjung, terus dana driyah, kondangan, bancaan ngoten niku. Mriki tesih. Pun mang tutuke sae niku. Nggih ngoten nggih. Niku berarti kelumrahan-kelumrahan karo tangga. Mula jenengan pirsani wong ki nek bar poso niku biasane lomone keladuk. Lomone niku tanpa
Tanpa apa Pak Ji? Tanpa kira-kira. Panganan iku Bu, wong ra seneng gula ora doyan gula teri gula. Wong ra seneng minyak kei minyak. Lho wong tua-tua kuwi nganti nglumpuk 2 kental. Nggih, mbah kula niku nganti 2 kental bakda rong genep 2 dina wis kon ngedolke meneh. Nggih napa mboten? Duit sing jenenge ibu-ibu biasane seneng duit bakda ora pati seneng. Kayak kecah cilik-cilik kuwi. Wis cah sak mono-mono kuwi sedina kayane ra mati sak yuta lho. Bocah ra ngopo-ngopo nyo. Mas mundi gawakno lho. Saking lumrahe niku lho. Nek ngen kula jenenge Fitrah, nek mriki napa? Wus, ngeri niku. Waduh. Nggih kula nggih ngoten wong kula niku teng kampung kondang lumuk. Kula open house. Omah kula niku bakdo tak buka, mbah tamu kula mbok wong 1000 ya ibu-ibu jamaah-jamaah niku. Panganan niku tak ecer-ecer. Loh, Mas Kuntula tak tokke kabeh ngoten lho. Lumrah. Wes monggo-monggo katuran dar monggo. Dintekke mawon wong niku namung sing akeh ngiyan aku ngono. Nggih sing do ngenter-ngenteri niku. Jamaah-jamaah sing do kulino ngundang niku lho do ngenteri ngoten niku. Nek mriki ki lak dereng nate mriki. Nggih dereng kulino soalnya lagi ngundang pisan ngoten lho. Dadi niku ngoten mbok niki klambi niki nggih sing akeh Pak niki. Niki ukurane XL niki. Nggih sesuk gen ngerti ngono lho maksudku ku. Oh gen paham ngoten. Ngoten wis bar mangan anak cah cilik-cilik ngoten mbok wong 500. Bar mangan langsung tak pitrahi bale kok Mas. Nggih kula niku ngijolke duit anyar nganti 20 juta. Balik kok. Oh guyumu sengak kowe. Pak kei cah cilik-cilik tak kei 20.000 ki 20.000 didom cah 10 kono rombongan. Iki dong apa? Ki 20.000 didom cah 10. Lho mak. Angel kok Mas omongan karo wong kene iki angel. Ngapa?